Nasta kembar mayang kulatur itu mujo wonten ing Kapura Ajeng. Nggih, Bapak karo Ibu karo singgo kembar mayang Mbak Umi daturke dari Kapura Depan dikasih jalan. Mbak Umi dibawa ke depan dosnya. Oh, Allah nganggenipun kuwedah. Mas operator ini disikat persiapan selatan sampai pengumuman. Persiapan dari Kabupaten saking Kapura Ajeng Bapak Haryono ing sisih tengen Ibu Pairah wonten sisih kuwa matur lanang tengah nggih kembar mayang ing ngguri mangke kumandanipun sasampunipun kula pedhe kaliyan kadang-kadang selawat sampun siap menika mangke ngaten nggih dipun paringi dalan leladen-laden dinten sawetawis sak sampunipun lampah cekap menika mangke kalajengaken. Nuwun sewu dumateng Ibu Bapak sedayanipun semoga sareng-sareng nata ati kula lan panjenengan sami mugi-mugi anggenipun dawuh panganten nindakaken rumaksunaning adicara Widiwidana Rinonce pikantuk wahyu saking asal Gusti Kang Maha. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi sana Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Zero
Kebun biru mas. Kakang tiku madani Gorawongso kategang semadya pasangan kebun biru. Sinidor Dering Romo Sekar Jetalasanipun sang panganten sakloro jumangkah tumama ing kota tubuh Jawa Tering Sasana. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Ayo jumangkah langkai pasangan kebun Gorawongso. Apa to wertine tatane ngasanes ya wis nyawiji kakang Dering Romo lawan Ibu Sindur warane rekto miwah warane seto lon-lonan jumangkah ira ayo ditabang di depan Mas Indra di pas nih tumuju Tering Sasana. Bapak madhep tengah jam sawetawis terus sindune dipun lorot karo bawi dipun kotorin ya bener apa nomor tini Sindur kang warni rekto miwah warni seto ora liya eling marang purwane dumadi wani marang beneroti marang kalista sabanjure tindak dicara bobot timbang Bapak Sukarji pinarak wonten ing kursi kancana pupu tengen mangku anak lanang pupu kiwa mangku anak wedok pandene Ibu Nurtini kasetuju menawi kemawon boten derek mangku ingkang mangku cenah bapak. Ayo Mas Indra ning pupu tengen yuk dilani pupu kiwa Pak nyapa to Pak kok celuk-celuk piye mangku anakmu Indra yo gandeng ana kaya cilik tayo sekitar kurang 40 kilo lah dila piro Pak dilani yo ngono 20 kilo tambah 35 ya wis padha satuju satimbang katresnane bibit bebek lawan bobotipun penganten sakloro salajengipun Bapak Ngaji balik madhep manten loro astane ditemplokke ning pundak jejer Mas Indra karo Dila nggih. Kadang jejer lek tangane ning pundak Pak Kaji, ning pundake putrane terus dilungguhke alon-alon.
apa to Wertinira Wertinira paring donga lawan restu wisuda panganten sakloro Kanjeng Raja sedina dalasan garwa Prameswari dipun dongani pakarji punapa ingkang dados panyuwunan panjenengan monggo jenengan unggulaken dhumateng arsanira Gusti awit ora ana donga kang luwih utama kelawan dongane ibu lan bapa Allah panggraitane bapa Sukarji kaya-kaya awilan jenengan kosong kudara pangriwaning Gusti Dole tak pangestoni uripmu kebak karaharjan Rama kelawan ibu tika iki wis masrahke marang Sendra Purwawasesa Kuwitan sampun panji sampun paripurna geser dhumateng kursi kang tengen anggenipun Bapak Kanjeng kelawan Ibu Murtini cacar sumandhing ngawekani putra kelawan putri tindakan adicara kacar ucur ya kalenggan iki apa to wertine kacar kucur kacar kucur ingkang kadayan saking kacang kawak beras kawak dele kawak koro benuk napa malih putih dipun tambahi dhuwit disuntak ana ing bangun talak ya piwulan kaya mangkene iki kudu didunungke marang putra-putri yen to manten kakung iki wajib nyukupi sawernaning kebutuhan urip paring guna kaya asile maraga asile makarya diparingne garwane sakletahe disuntak ora nek sing kliwatan Mas Hendra diaturke marang Nduk Dila alon-alon anggone nyuntak ditampani Nduk Dila sabanjure mongko dititipke marang Rama kelawan Ibu iki kebak ing pamitungan wiwit dina iki wis dadi tanggung jawab sawutuhe dening Mas Hendra ning sanes Mas Hendra tukang foto Hendra sanes Mas Hendra tukang foto nggih kok digowo sakne nggih ya Dok pakar sekali Bu tulaturi jumeneng nggih dititipke marang Ibu karo Bapak Dok Bu iya Dok Dila apa ngeten Bu kula titip guna kaya paringi Kang Mas Hendra ngene ya Dok iki sakjane mongko simbol piwulan Dok awak iki wong wadon yen wis omah-omah iki dadi kendhiling bebrayan Dok kudu gemi surti tas titip hati-hati aja bolak-balik cek on terus aku cek ibu-ibu responsif langsung bilang boleh cek out ditinggal ngalih sing dalem bapake karek bayar aku ya pengalaman Bu anak loro wedok karo bojo siji ditinggal nganggone mbae sedina paket ping 350 kok ya Jawa aku monggo salajengipun dahar kebul bojo Ndrawina ayo Dok ayo sabar munggah nah nggih dibacutke Mas nggone gedhinge Ibu Pertiwi nggih niki operator kula niki multi talenta ngrang nyambi apa Mas Bi nyambi vokal solawat nggih syuting Mas pokoke kae sembarang sarwa bisa nggih nggih niku hobine marketing operator kula niku ahli penjualan sapine ora tuane barang beda nggih ahli penjualan mari-mari ora tuane barang jual nek rangine ora gayen ya Nduk dolan-dolanan nggih mbah biyen wis mulang ya diprotes nyapul nek nggon manten ana kesegane ora kuning kok kuning ora nasi padang tebake ngene Bu tebake kuning iki simbole kabejan simbole karaharjan dados pindhane pas kuwi bondo donya sing ajine dhuwur nah ya Mbak Dila dolan dhisik dolan Mas Hendra kaya Bu Murtini ngono Nduk Pak Karji kondur kemundi kene ya didolan ora sekali ora Mas takon kok masak apa Bu mbuh Pak mau masak repot teran aja Nduk aja ngono didolan dicekel jangkute Dila kira kok kei lawu to
kok jenenge rambut nggih segot kok obuk jeneng kala dilaene yo ngono oh iki yo sik besar kok yo kok dolan iwak kok nduk sama kijak rumangsane kok iram ah ngene pati proteine dhuwur kok dadi rasa ngono kuwi nah iwak wedhus sisan jan kok malah luar biasa langsung genten Mas Hendro nah lek Mas Hendro pinter lek dolan rawir Hendro nah itu kan seneng dong ini lho Bu pas hujan terus dibilang bareng-bareng dong saling menyuapi nah Mas Hendro bilang Mas Hendro iki yo penak Nduk kok Bu Murtini iki lek duwe mantu Mas Hendro iki ning kene iki ora sah lawuh tak delok ya wis arep pokoke cepat dikas karo kunir semoke jadi segane kuning ngene Stella manggo lah nggih semotene kunir-kunir oleh Pak Haji rasa golek lawuh alhamdulillah wis pokoke segane kuning dah harus penak wis ayo Nduk cahyu mundur sing gawa siji iki sing bagus iki persiapan nyambut gawe nah ngono nggih kuwi turane sego mantene dingene Joko-Joko gendang oleh jodoh. Nah tenan lho. Nah, engko tak takokne dulur-dulur sene aja kuwatir. Tenang pokoke. Ayo le dadak neh. Kaya kuwi mang. Disilangne Mas Indra. Ayo, belajar Bang. Jus jambu sedotane disilakan makin yang jinak wih jelas pinter diobensene delok tutorial dadi manten jadi namun gitu pacar ingat lho Dek betul wah Dek ulang tahun pernikahan dengan celuk kula sakonco Dek tak masa ini so biar urungnya milik cari karo oncor macam biar nggih serak-serik sembonya mubeng ngono biar lah saiki jakate beda Dek apik iya ragat lah tanah ya tunjuk bareng Dek kaya woneng kang mijil saking kendi pralambange sedya meneping manah woneng ing kalebu mugi-mugi ayam saha tentrem anggenipun bebrayang perang pangaten sabar sabun ayo le mundur sing gowo siji ae ayo balik salajengipun kasuwun Pak Kerji kali Ibu mandhap saking Papa monggo Pak Haryono kali Ibu kuwatir jumeneng ayo to mandhap mandere ngadep adep-adepan Bapak serapat Bapak Ibu serapat Ibu Mas Indra ditata nggih serapat Bu Laila Bu Murtini Pak Kerji serapat Pak Haryono nggih pas terus salaman tangannya ini lho buat mbah mereka totor kita yang disorong apa bersang teronton pengantin dari sumber nah sasapunipun menika balik monggo aja buder Bu karo desa itu oh saiki iki desa milenial iki ngoten iku monggo Pak Kerji balik malih nggih wong lak keplan garang yo yen tenang ya Mas ketawa ngrujit nggih kanggo sumberan ndure Mas tak apa-apa arep bulet